Iki lur momen langka iso ketemu pasukan Mercy di pawangi driver andalan masyarakat Mr. Valentino Rio. Iki wong e lur ngombe kopi apa? Lahat, Bos. Kopi lahat. Lahat. Enak. Kopi Sumatera iki, Bos. Kopi Sumatera. Lahat. Lahat mengkurat. Waduh. Kita coba dulu ya. Iya, coba dulu, Mas. Ratahan aku. Enak. Pol, Bos. Masuk. Sip. Iki dina iki agendane piye, Mas? Dina iki agendane apa ya? Arep nang ndi, Mas? Agendane arep jemput anu lho, bidadari-bidadari cantik kok kampus UGM. Tadi iki entuk pesenan. Berapa kursi jare, Mas? 30. Welok tenan rezekimu, Mas. Rezekine bayi. Lah iya, 30. Rusak, rusak. 30 kursi, Mas. 30 kursi. Sekolah ngendi? UGM. UGM iki kampus. Kampus ngendi? Universitas? Universitas apa ya UGM? Gajah. Gajah Mada. Gajah Mada kok ora nang Majapahit kono ya? Ora nang Mojokerto malah nang Jogja ya, Mas? Biyen ki nang Majapahit, saiki pindah nang Jogja. Oke. Okay. Elok, elok, elok. Iso oleh 30 wong, dadi engko moro nang UGM kono, Mas. Moro. Ngerti dalane? Dalane ngerti? Gak ngerti, Mas. Heh? Gak ngerti lho. Sing awal sapa engko? Ya mbok iki engko sapa? Mas Sleng malah. Sleng ya. Masuk, mantap. Entuk 30 orang tinggal jemput nang UGM, tujuane ngendi, Mas? Langsung Juanda. Wuh, langsung elok tenan. Bandara. Juanda. Langsung bandara. Jadi sering-sering ngono malah penak ya, Mas? Wis serasa ngelen ae. Pak Ivan. Wes dilalah rezekine. Kae Mas, kopine, Mas. Oke. Diombe, Mas. Dimesake kondekture mau kopine tak putahke. Dadi tak ganti nganggo kopi liyane, kopi KW. Wes. Kopi lahat, Bos. Kopi lahat. Leker. Iki nek kondektur nggon pemain Bandung ini muter terus, Mas. Muter Bandung. Oh, berarti sok kowe bar iki mlaku apa oleh? Aku Cimahi. Karo sapa? Heban. Oh, Heban. Heban mbien mlaku Bumi Ayu kita? 7 piro kuwi? 7336. Oh. Iya, heeh. Oh, 7336. Cimahi. Penak Cimahi apa sih Cahem, Mas kondektur? Oh, ngono. Kenang apa alasane? Ya, soalnya gunung tau brono. Nek Mas Rio piye? Penak Cimahi apa Cicahem, Pak Ivan? Padha wae, sebenere ya. Cuma ya nek Cimahi gimana ki luweh luweh ribet perjalanannya. Nek Cicahem jek langsung Cicahem. Oh. Nek Cimahi ku luweh ado. Bukan masalah ado, ado ki padha apa. Malah aduan Cicahem prosoku. Oh. Dalane ruwetan Cicahem tapi penumpang searah kabeh. Oh ngono. Muter ini, muter rono, tol ini, tol kono, pokoknya muter-muter. Oh ngono. Ya pernah ngelakoni. Pas melaku biru aku dengan Pak Ivan. Scania 7141. Wah. 7341. Scania. Biru, biru. 7341. 7341. Ayah suspenper. Ayah suspenper. Ayah suspenper. Wes, iki semaya iki jare toto-toto iki. Yo. Iya no. Wes wayahe persiapan lantang ganteng. Iya ketemu cewek-cewek masuk radus. Iya, sip. Ki delok montore sik, guys. Karo nunggu Mas Rio. Oh, adus sik iki kondekture Sandi. Sing biyen tau tak vlog mlaku Wonosobo Banjarnegara nek rasane 7531 utawa 753. Ah, lali aku 7531 utawa piro lali aku. Wis tau kae biyen tak vlog. Iki kondisine terminale, guys, iki montore pasukan Mercy engko dina iki entuk orderan bejo ya 30 wong saka UGM. Dadi engko arep digawa nang UGM karo Mas Rio dan kawan-kawan. Sensasional, mantep. Ono julukane Arsila. Arsila iki apa tuju? Apa maksudnya apa ya Arsila? Engko tak takokke Rio. Rio sing ngerti iki. Mercine SR, guys, mantep. Bodine boys banget ya Mercine SR. Wow, macan. Leker. Bagasine jembar ki modal lungguh-lungguhan kono. Arsila ki tegese apa yo? Arsila jeneng anake, Mas. Oh, anakmu. Oh, ternyata itu, guys, wis terjawab. Jenenge anake Mas Rio ya jenenge Mbak Arsila. Lho, wis.
woy, ini artis-artis. Kena sih. Kok malah? Iya cuma ke situ loh. Tuh. Ya 15 menitan. Ya itu krunya di sana ya. Sulat dulu terus nanti ke sana ya. Belum. Mbak Mahar neng di. Pasukan Mercy untuk bejone lur iso poin piro iki mau? 30 uang. 30 uang saka UGM dadi bis iki bar iki meluncur nang UGM ke paling dikawal Mas Leng biasane. Galengan zaman biyen 7611 ya entuk orderan 40 uang saka Gambeng ya Mas Leng barang sing ngeterke rono. Mantep. Muga-muga kaya ngene sering-sering ben kru SR do tambah bahagia ya. Mantep. Jos. Iki Mas perwakilan. Halo. Iki Mas saka ndi Mas? UGM. Wah, lo Mas apa ki? Angga. Mas Angga, Mas? Akbar. Oke, ini kok bisa ya, Mas ya? Mantap. Mas enak YouTube kok ya, Mas? Kok ngerti? Ya? Oke. Iki di charter UGM lur iki lur, 30 wong kok poin nang UGM. Luar biasa, mantap. Supere ganti sik, ben ganti sik. Boyone. Engko jupuke nang ndi, Mas? Anu, GSP UGM, Pak. GSP ki ndi? UGM. Bunderan? Oh iya iya si. Oh iya siap. Tekan gun dekanat ya. Mantep. Cedak guys. Lumayan 30 orang ya luar biasa. Hah? Apa? Luar biasa. Iki sing nyewa guys. Mantep banget iki. Dari UGM. Fakultas apa Mas? Macem-macem. KKN. Oh, KKN. KKN nang ndi? Maluku Utara. Waduh, tenan kuwi KKN mau pindah transmigrasi. Oh. Halmahera lho. Halmahera kuwi waduh tenan lho. Iya toh? Cedak Ternate kuwi. Sendure neh. Wah, edan tenan. KKN nang kono sepira suwene? 50 hari. Rong sasi lah ya. Oh, luar biasa mantep. Lah kenapa kok milih SR ini kenapa? Oke, masuk. Iki jawabannya nengke, mantap iki. Mantap, sip. Mas apa mau jenenge? Akbar. Mas Akbar, sip. Makasih ya Mas Akbar ya. Sok ben meneh ya. Nek ana ngono SR meneh. Ku hubungi Mas Leng meneh, oke? Okay? Sip. Iki wis disiapke bise, dirisiki sik karo kru nih, Mas Sandy kondektur, Mas Rio driver nih. Luar biasa, mulanya do bunga hati nih dino lagi ya. Very very happy. Pitu enam lungo, dah. Do mulai. Wes resik kocok nih, mantep. Wes ready. Mas Rio tambah optimis deh ya. Mantep. Mana mulia indah, keren. Wus, ganteng tenan iki. Elok tenan. Pangkate, Mas. Pangkate apa? Elok telu, Mas. Ya dilalah sing gawa Mas driver artis masuk banget iki. Aja lali di-subscribe Mas Rio ki duwe YouTube lho. Jeneng YouTube-e kuwi Rio Artis Pantura. Jadi Rio spasi artis spasi Pantura. Ya Mas ya, bener ya? Kue YouTube Mas Rio, monggo di subscribe Rio Artis Pantura. Oke lo, rada lali di subscribe juga dibantu, tolong-tolong lo. Iya, masuk, Jos. Oke, okay, kayak Mas Tori. Ya, masuk. Jadi artis YouTuber juga lo. Ya. Merino. Wuhui, leker hor. Ki artisnya mie ayam, mau kemana bro? Ambil mangkok. Oke, selarisan nih, alhamdulillah ya. Mie ayamnya enak banget lho, mie ayamnya nenggon pojokan kayak lho, no coklat-coklat mie ayamnya. Jadi nek nyebrang kono warunge Mbak Rizka Tato, nek kayak mie ayamnya Mas Salim kayak mau, ya. Wah, foto sih Mr. Andri difotokan oleh sang driver. Ngitung kok loro telu papat lho. 7 8 9. Wis kelewat ya. Piye gase piye gase mau? Monggo, Pak. Endi bedane?
Ya beda mah nek Hino ngadeg, Mas. Oh, Hino ngadeg. Nah iki ngene iki. Heeh, iki pedal nek Hino ngadeg sing ngene. Oh, ngono. Iki elektrik, Mas. Elektrik iki maksudnya piye, Mas? Enggak pakai seling, langsung kabel-kabel ngene iki. Oh, gitu. Oh, luar biasa. Manual kan bisa pakai kolom. Oh, ngono. Iki lur, mersine, Mas. Sobat jenis Rio artis pantun. Rusak. Masuk. Jos. Iki mau persiapan pemberangkatan. Dadi bari iki dhewe arep mangkat, arep nang UGM jarene krune yo. Kok nek longgar aku melu, tapi nek umpama ora longgar yo mohon maaf, karena dulu jam ya, soalnya jam itu ada gawean, orang ada gawean itu mesti cus budal lah. Hari ini kita air budal nih, mau dibudal ke jam biro, moga-moga krune SR tim Mercy 7639 sing senadian perpal ini soalnya untuk kuliah ya, soalnya untuk langsung untuk rombongan mulia balik nang Surabaya, untuk rombongan telung puluh wong Jogja Surabaya, mantep rezeki ini lur. Kanca-kanca ya bisa kayak gitu, misalnya mau apa pesan banyak bisa nanti langsung hubungi Slang, itu udah ada kontaknya. Menawa pengen lah ya, misalnya wong 30 wong 40 iso senajan ora perlu nyewa ya. Wah, mantep kayak wong ya. Just leker. Bungah deh. Tak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Ya sing maune perpal rusak saiki dadi beres terus iso. Kowe nek penumpang arep nang Surabaya nanti boleh SR ora nang SR.